Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dilanjut, mang wis bar lawat. Iki masak jamure rong mateng. Wis padha mantuk wong-wong guys. Iki make masak jamur iki ra sak mramemper kok cilik kok tak masak dadi sak panganan. Kok tak sepilo. Jamur siji sak klowangan iki dadi ora sedeng sak mangane Pak Nyak. Wong entuke ya mek siji ya guys ya. Ora apa-apa. Iki aku tak lanjut isah-isah. Isah-isahanku akeh ya. Angger bar dodol ya ngene iki pemirsa. Isah-isahanku mumbruk. Dadi sakmene iki lho tak dono. Tak adahi apa ya? Ngombe sik. Dadi sak lawoan. Tak angkiri. Kecilkan guys, jamur angin. Tapi cuma sedikit. Nganggo sak jam nggone wong wis cukup padha suwe-suwe. Sing duwe raman jatah. Nganggo sak jam yo wis. Nganggo kok suwi-suwi. Engko nek bocah pas nganggo tak mulih minggu. Oke guys, jadi sak piring ora enek. Oke, kita lanjut isa-isa. Mau cuci piring.
Sampai piring penuh. Penuh sekali. Isa. Cuci piring pemiringan. Bar dodol mang ora syuting mak rimpek. Lho misahi piring. Ketok. Isa piring. Salam kanggo semuanya yang ada dimanapun. Mbak Pink, halo yang ada di Singapura. Kabari sehat. Oke, bolo salam sejahtera. Kanggo sing luar negeri kabeh sapa ae ora tak pilih kasih. Sedaya mawon. Kerabate mak sing luar negeri. Lu wis tak olah jamur mesti cok. Aku mau ngadai kayu ning kono. Sesuk ape disileki gerobak wonge, engko tak kon nyurung kandar. Berarti anu kandar sesuk. Enak apa ora? Enak barang jamur guys, tapi wong sak cantik tok-tok tak ngerani sak driji. Dimasak dipangan karo kerupuk. Ini makaman 5, apa tak cukup ora sida mrekok sak meni-meni. Ini makamane Mbah Raseman. Aku yo mangan. Kalau gue enak ya. Pedesen barang. Tak kei bawang pri, wong ora nek tunggale ya. Nek tunggale akeh mono cah. Oke, ditunggu keseruane mak mangan. Mak urung mangan ijek sasa piring urung rampung kok. Aku mau jamur kok, pangan dhewe. Kerep pangan dhewe. Barang enak. Barang empuk iki. Mantep. Gambang akeh. Bawang, lombok.
Oke, paparan sak cukup sekian ya masak dina iki masak jamur saupli. Terus ki mang ya isa-isa kamang padha mangan sak awene iki magrib. Ya tak cukupi sekian. Bila ada tutur kata kurang jelas mohon maaf, guys. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten-kontenku yang selanjutnya. Wayahe magrib, wayahe magrib. Oke, magrib dulu, guys. Kita magrib dulu kayak wis enek adzan, guys. Oke, adzan wis kumandang, wayahe magrib.